L'especiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Bapak Presiden Chandrika Prasad Santokhi wis ngresmi ake pambukaan Suriname Eye Center SEC ona dina Kemis tanggal 28 Juli sing wis kepungkur ona ing Akademi Sikenhuis Paramaribo. Karo pembangunan anyar ona ing SEC, sentrum mipat iki sing modern banget ona ing wilayah. Kanggo klinik iki, pemerintah maringi fonds-fonds supaya peralatan bisa dituku sing anyar lan modern. Maritima Autoritas Suriname bakal dadi tuan rumah ono tanggal 28 lan 29 Juli ongko tiko nalikane ono regional meeting kanggo direktur-direktur lan kepala-kepala maritima administrasi. Kanggo iku ono macem-macem maritima administrasi ngumpul songko wilayah Karaibis lan pembukaan acara ono dina Rebo tanggal 27 Juli sing wis kepungkur ono ing The Pier Hotel Torarica. Ono dina Kemis tanggal 28 Juli sing wis kepungkur wis miwiti resmi kanggo mangrove rehabilitasi proyek ono ing Weg Nasi. Songko iku wis poto tapai tangan antarani Anton de Kom Universiteit Suriname kanggo lindungi pesisir Suriname tengah rowo uya lan tanduran mangrove lan Profesor Dr. Seonat Naipal panggagas proyek iki. L'especiori dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname.